Sugeng dalu sak percaya. Wilujeng dalu, Bos. Sugeng dalu sak yuda. Dalu becake. Alhamdulillah. Dalu Tak tampuk lambemu tenan kowe tenan nyapet to cerewet. Dados punika Lah, siji-siji wae to, aja bareng-bareng. pripun, Mas? Setunggal-setunggal. Sopo, Mas? Hah? Wis apa, Mas? Yo nek aku omong kowe menengo. Salah Salah yuda sito ben meneng. ngomong sik, sak percil meneng. Oh, sing muni sone. Salah sitok Ya, meneng. Loh, lah kok meneng kabeh? Ya, krek malah Lek menang. aku sik. Aku sik, Pak. Yentang ngomong. Acarane menika ulang tahunnya ahli gigi Rejo Loh, Agung. kok ali gigi Lah, pira? kuwi ana tulisan jangkrik. Ngawur ae Kata kok. genah aku. Jadi kalau tulisannya biasa kono nek tulisannya apa ngono. Ulang tahun. Ulang tahun. Jeblok kuwi ya. Acarane nggih punika bersih dusun. Dusun Sumberagung. Kepala desa Oh, desa. Kepala desane Bapak Bapak Eko Harmono. Kasune Bapak Juwarto. nggih. yang punya tempe. Tempe apa sama Bapak Guna? Mbuh. Oh, yang punya tempe. Ketua Panitia Pak Suyanto, perangkate Pak Yayut, Pak Samsi Haji, Ketua BPD-ne Pak Supardi, LPMD-ne Sukarse, sing masak Prapti karo Mahmud. Isa-isa Giono. Oh, alah. Isa-isa barang disebut. Isa-isa Giono sing kesetrum dar. Hah, Kesetrum. Alhamdulillah saged sowan wonten Bragung. Bragung cak yuda nggih. Bersih dusun tegese ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, Nggih. adoh saka sengkala, adoh saka bilahi, manggya kamulyan, manggya kawilujengan, manggya katentreman sedaya para warga ingkang mapan wonten ing Sumberagung. Nggih, amin. Kidek sing penting nek nggon bersih desa, apa meneh ki wulane wulan sing becik, wulan sura. Nggih. Tumrape wong Jawa wulan sura ki wulan kanggo meper raga, wulan kanggo meper nafsu. Nggih. Umpama kanggo ngumbah gaman, ngumbah pusaka, wulan sura ya apik. Wah, aku wis tak umbah ae. Lah, gaman sing ndi? Pusakamu mbok umbah ning ndi? Ya ning ngunut enek 35 saiki sing rada tuwek. Kula njaluk sing rada enom ya ning daerah Doli ya enek umbah terus ning kono. Wong kok iso ngumbah keris kok iso nang Piye to, Pak? Ya ngumbah gaman ning gone wong tuwek, nggone pini sepuh. Orang tuwek piye to, Mbak? Kerismu, pedangmu, tombakmu, Lah, kumbah ngene pini Pusakamu sepuh. apa pusakamu? Lah aku yo duwe paling dicaku duwe keris. Kowe pon duwe keris. Aku kerismu paling ya singgol modot. Ora, aku pusakane duduk keris duduk apa? Apa? Sing iso menghasilkan nak pusaka iku kudune Pusakamu apa? BPKB. Ah, lah. Kuwi diubet ning ndi kenek. Kuwi jenenge wong dremis. Lah ora ning ngono saiki urip ning alam donya iki sing penting apa to, Pak? Ya sing penting nang urip ning alam donya rukun karo tangga teparo, kudu nggoceki tembung sri. Menyapa teko Sri barang jane Sri minggat kapanane kae lagune. Lho, Sri wi singkatan SRI. Apa, Pak? Wong urip ning alam donya ki kudu gelem SRI utawa Sri. S S. tegese syukur. Oh, berarti ana wong liwat kejathuk syukur ora kuwi. Syukur Syukur kuwi ngapokke lek ngono. kudu iso mbedakne antarane syukur karo syukur. Oh iya iya iya. Wong ning alam donya kudu gedhekke rasa syukur dalile la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet kowe. Weh, Ora tekan. ora teko iki. Angger aku maca Arab terus kupinge abang. Padahal kancane iki demit apa kowe karo mangsaku wae. Sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sapa sing kufur bakal nampa adab sing pedih. Mulane S yang pertama syukur. Lah wis teko S mlebune ning R. R tegese rukun. Lah iki lho sing Nek penting. wis gelem syukur kudu rukun karo tangga teparo, rukun karo lingkungan, rukun karo masyarakat, rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Iki contone Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ya bener, Pak. Bener, Pak. Kuwi lho. Iya iya. Saya wong wedok Bersatu kita teguh, bercerai. kawin lagi no laku. Ah, Golek sing rada enom sing masuk no mangsamu wae masalah. wong pepatah iso bercerai kita runtuh. Tapi lak sing rukun sing apa to, Pak? Rukun. Lah iya sing rukun sing apa? Ya rukun karo tangga teparo ya kudu sing apik to. Ya omong ngono lak wong lanang iso rukun wong wedok-wedok lho sing angel rukune.
Lah iki iso ngeloni wong wedok-wedok Ya angel delok rukun anak lho. isu lah, delok wong wedok-wedok lah eleke teko isu. Kok lek ketemu etek isu lah. Delok ana wedok-wedok kene iki. Lah kok iso eleke wong wedok nek isu? Ditenono lek nek etek gek ora apa ki rasan-rasan tanggane. Rasan-rasan tanggane bar mulih saka ndi ngono ya Umpamane Paman. eteke jenenge Siti. Sing dirasani umpamane jenenge Ni. Oke. Darni ngono. Heh. Ti, Darni lho. Apa? Gelang rempiong jane yo utang ngono kae. Ngono kok yo sik di pamer-pamer tanggane karepe piye. Masalah bae utang to kelak karo. Utang. Ngono andine jagong ning gone anu dipamere blak-balik krompiang, blak-balik krompiang ngono. Kaya ngono kuwi. Terus karepku piye njajal ora kelakuane kaya ngono lha terus kudu piye? Ngrasani tanggane. Nah, itu yang enggak boleh. Joneh tokoke karo tanggane ra ngrasani. Wong wayangan bersih dusun iki lho panitia lho saya dirasani. Alah tenan kuwi, tenan kuwi. Sing masak topo to kae, sing masak sapa ya ampun gawe sotoe kasinen. Nah, kuwi biasa. Wong jajan ya plastike gedhe jerone cilik-cilik. Biasa. Gawe undi-undil watose kaya watu. Lah sing kaya ngono ki sing kita perlu luruskan. Lah rasan-rasan biasane. Awake dhewe bar dibersiki desane, bar ngresiki desane terus mari ngono rasan-rasan ya ora dadi resik. Ora dadi resik. Dadine ya reget. Ora mung laire tok, batine ya kudu resik dimulai saka awake dhewe. Lagek tutur-tutur ning wong liya. Wong liya ngono lho, Pak. Tekan ndi mang? Syukur, rukun, ikhlas. Mesti ikhlas iki, Pak. Apa wae iki kudu ikhlas. Duit ikhlas. Duwe arep nyumbang kanggo bersih dukun ya aja grundel. Kudu ikhlas, pamane urunan kok 20.000 ki lho urunanku 20.000. Syukur-syukur ditambahi 20.000 kuwi berarti ikhlas. Ora grundel, Pak ya. Lah ikhlasmu karo ikhlasku ya adoh to nek. Lah aku ikhlas banget lho, Pak Do. Ning omah nun sewu boleh, Mbok. Kula saking ikhlas kula. Ning omah kene Bang Titil ning omah tak semayani sesuk ya, Mas. Aku ki wong sabar. Sesuk ae aku. Aku bendina ngono kuwi. Ning omah jan cah isih goblok ora umum. Lha nyapa? Kuwi jenenge ora ikhlas. Nyapa? Kuwi lecet. Lah piye to kuwi jenenge ikhlas? Bang Titil kok semayani kok ikhlas. Lah ikhlas lho atiku ngomong ngono kuwi ikhlas lho. Oh ikhlas ora ngalahne aku. Lah ikhlasmu lho paling jek kalah karo ikhlasku. Lah kok iso? Lah saiki kowe ikhlasmu karo aku ikhlas endi? Ya ikhlas aku no, Pak. Lah saiki kowe tak tes njajal. Iya, iya. Dina Jemaah. Ya. Kowe budal Jumaan. Ya. Jelalah sapimu ngebyong tandurane tanggamu. Kowe bablas jemahan apa ngurusi sapi? Ya bablas jeman sik no. Tandurane entek pangan sapimu. Ya jemuan sik agek terus goleki sapi. Kadung seneni tanggamu tandurane entek. Ya aku goleki sapi. Jemahane selak bar. Kuwi lho nyapo lho ucule dina Jumat Lah iya. nyapo. Iki ngetes keikhlasan ngene iki. Lah jajal awakmu lah tak tekoni ya iso. Ya kecil to. Kene. Aku weton pondok kok padakno. Wong pondok bersalin nek mbok omongne kancane. Iki umpamane ya dina Jumat. Ya. Sapimu Jumatan. Alah kok iso. Sapi kok Jumatan. Sing Jumaan ki aku. Sing Jumatan kok sama? Wangel men. Aku Jumaan. Oh iya. Jumatan. Awakmu Jumaan. Ya. Jumaan mari ngono sapimu ngebyong tanggane. Apa sing kudu dilakoni jajal? Aku tetep budal Jumatan. Gosok sapimu ngebyong tanggamu bongko kowe. Tetep budal Jumatan. Lah sapimu lho, Dik. Sapine sapa? Aku pon duwe sapi. Ya lancang men we, aku pon tau duwe sapi. Omben bengi tanggapan lho kok iso ngurusi sapi lho. Enggak tuku sapi ya? Ora. Pedus kae. Pedus. Lho tuku wedhus engko dirabekne karo iki lho. Nah. Sampeyan ki ana sampean kowe jane mbolok kene apa mbolok kene? Angel iki dalang Ora mesti ya kowe iki mulane wong ikhlas. Ora mesti aku kuwi. Sabar ya penting. Sabar aku ya sabar, Pak. Sabarmu apa? Lho ning dinti aku ngarol ngidur iku sabar wong supirku jenenge sabar. Arifmu sabar jenenge. Kowe lah sabar jeneng wong. Lah piye? Lah sabar. Aku ora ngalahne aku tuh nek sabar. Nyapa? Lah kowe ora roh kejadian. Iki apa ta ya suarane kok kaya ngene. Terus piye? Iki mati, Mas. Suaranya ada kaya njero leng kok Mas aku. Mompene awakmu sabar. Sabar ra ngalahne aku. Contone. Lah iki mau ora roh kejadian we. Neng kok terminal Blitar. Kapan? Aku medun saka bis. Iya. Diantem wong ping pindho mak ties juatas. Aku ra bales. Sabar Mas sampean Mas. Wah. Sabar apa aku semaput to. Buat semaput ade mbok omongne. Bres. Se. Iki lho, anu Mas iki rada anu Mas. Iki anu. Sik jajal ya ta ngecek dulu. Lah, iki sampean uripe Mas. Uripe Berarti suarane ben bener. Ekone lo ngono Mas. Ekone enggak usah.
Enggak usah pakai eko. Enggak usah pakai eko, sambel, kecap, saus enggak usah. Alah. Ya arep tuku lontong ae. Lah iya. Aku pokoknya lak ngene. Cek. Lah, sip. Lah. Ya iki lho, jangkrik iso lho jane. Aja mbok senen, aja mbok seneni. Lah malah iso. Aja mbok seneni, kok diutek-utek neh. Iso lho mau nyapo lho tangane. Kowe nek duwe anak wedok ya aja gelem dirabi tukang son. Lah nyapa? Nyawa. Alah tiwas remuk engko. Lah nyapa? Diuntar-untiri tok wis enek ping 1. Diuntar-untiri tok kalau 1 2 3 tes wis ping 3 lho cek dites. Lah sing bosok ya aja nganti dirabi tukang bas. Lah kok iso? Lah tenan, bas iki ndelok lak nyandak mesti. Ngene. Iya toh. Ki ngomongane gitar kan, gitar iki gulu. Iki gulune. Gulu iki ndase ning kene to, Ndase Bang. ning kene. Bokonge lak ning kene to. Dipangku. Tumpangne cenek. Celet. Terus dijeboli tul. Bosok iki dirabi tukang bas. Lah malah gosong kabeh. Bosok wis gulune dipitek-pitek, kene dicemoli kene. Nek pas tengah ya ora kok bertukul, Dik. Kaya rumangsaku. Wong iki sakmene iki mbane iki, sakmene iki. Sing paling apik bekase apa ya? Besok Apane? as tuwek dadi apa ngono lho. Apa? Ya paling tidak ya dalang to. Nyapo dalang iki? Dalang tuwek paling tidak iso dalang ruwat. Dah. Paling tidak ora dalang ruwat paling tidak karo tanggane dikon pager-pager. Ora kuwi. Ngunggahno beras. Rabi karo dalang iki malah ra penak. Lah kok iso? Akeh tas mangan njaluk, Mas. Iki apa sampean njaluk apa kan njaluk dhuwit digawe sarapan apa digawe. Wis di apa iki dijawab karo suluk. Lah iki nyeluk etek lho. Etek. Enggak penak, Pak. Enggak penak Pak dirabi karo. Lah sing penak karo apa? Lho, sing penak iki tetep karo tukang syuting. Ya ora iso. Menak karo sinden. Lah nyapa Mesti sih? irit. Lah nyapa? Komar jajan enek bakso liwat anake jajan. Pak bakso mesti wonge muni eman. Rasida. Lah karo sinden. Karo sinden mesti eman. Tapi lak nuwun sewu, sok ben lak bakal tuweke malah penake tukang ketipung. Lah kok iso tukang ketipung sesuk kok. dadi tukang pijet no, Pak. Kok iso? Lah piye wong tangane ngene terus lho, gila. Iki penak kuwi. Tapi lak tukang syuting hebat. Hebate tukang Ora syuting usah apa? nyuting barang sesuk mulih ya iso. Apa? Lho nyuluh kodhok no. Nyuluh kodhok iki jek apik, Lah, sing nyapa? elek enek. Apa? Nginceng wong adus. Omonganmu kok iso. Lah dadi bojone anu dagelan piye? Ya penak no bendina diguyoni terus ae. Dadi bojone dagelan iku ora tau padu, ngerti-ngerti, mati. Lah kuwi lho. Lah kok mati. Ngene Dek, pateni kowe rumah saku. Ya, alhamdulillah. Delok kok sakmene mbane lho Pak Dok. Nyapa? Gumun aku jembleng setahun. Jemblang serendang gumun Gumun setahun. setahun. Kuwi Pak Dok delok madhep lho. Sing Nyapa? buri. Kalau nyapo madhep rene kalau sing buri kalau delok. Goblokmu lho. Lah kabeh ya madhep rene. Tontonane nang kene kok iso. Oh alah iya ya. Oh iya. Kuwi ra sepiro, Ya, Dik. ya. Lho, masalah lho. Heeh. Enek bayek mangan mboke lho, delok lho bayek mangan mboke. Oh ngemiki ya. Apa Pak? Ngemiki. Omong ngono lho Pak, lak bayake ora entek tak entekne. Heh. Tapi tenan lho Dek Cil. Nyapa? Bayek ki angger wedok umur 3 tahun. Ya. Golek nondok tembean, suwuk nggone dukun, mulih wis gak gelem mik-buke sapi-sapiane menak. Ya penak kabeh to. Tapi nek bayek lanang. Lah kok iso? Saumur-umuranku barang niki jek games. Anjane ya kuwi keperluan aja. Layak kok enek gen aku dengenane bayek gebres-gebres. Ngapa? Lah piye mari dige pake dige bayeke mari lambune mbako tok. Gebres-gebres. Bayek keracunan Gentaran karo mbakku. bapake. Gebres-gebres. Wong Oke. Jawa Dek Percil. Iya, iya. Iki termasuk nguri-nguri adat Widi-Widana sing wis Leres. lumaku, anane bersih dusun ana ing ndiki Beragung. Beragung. Ya. Mulane kudu diuri-uri, kudu dilestarikan awit kuno khasanah budaya bangsa sing kudu dijaga. Iya Pak, bener Pak. Iki apa ki termasuk adat istiadat utawa budaya sing apik? Tatanan nek wis apik ayo dilanjutkan. Dilanjutne. Lah, Wong termasuk bersyukur ndonga marang panguwasaning Gusti matur nuwun marang Gusti awit apa ki katentreman lan kamulyan sing wis ditampa warga masyarakat Ya. mulane disalurne lewat pagelaran wayang Wayang kulit kulit. kanggo menghibur kabeh para warga. Wong ki garek niate. Karek Bener. niate. Wong ki ning urip ning alam donya ki mbok awake dhewe ape nyapa itu garek niate. Ah. Ning kono wis ditulis Dalile. innamal a'malu binniyat. Dadi awake dhewe ki niat. ampun Mas Percil. Meletik janan Hebat. uteke. Catetanku mbok waca hebat.
Uang ki tergantung niate, Niate. Bos. Uang awake dhewe budal nyambut gawe niate apa? Heeh. Diniati tenanan, Iya. digawe nyambut gawe digawe anak bojo. Bojo. Insyaallah uripmu barokah. Selampah sikil tengen Maca bismillah. nek wis bar alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah Wis ngono ae. Kuwi kudune, Pak. kudu Iya. Aku tak ngomong tuwek-tuwekan iki, Pak. iya ngomong tuwek Dik paling tidak ning jeding tiba ping 4 Lho setro goblok kuwi setro goblok. Uang ki tergantung nuwun sewu jenengan ngeten iki medamel damel sinten? Ya anak bojo no. Tenan apa piye? Ya tenan. Umpamane iki tak tekoki tenanan, umpamane oleh kayane sedina ki sak yuta. Saman kene pira ning bojo? Ya bruk metutuk tak wani bojo. Bosok kowe uripmu kono iki. iki bener iki cah bener iki sing salah kowe lho sing pancen salah niati nyambut gawe dinekane anak niati bojo. nyambut gawe kanggo golekno anak bojo Oh. Awakmu hasil kaya ae kabeh dikekno anak bojo kuwi sing bener cil goblok kan Lha wis carane ngono kuwi ra iso ngubet kowe berarti. ora iso ngubet lho paling umpama hasil kuwi sedina 100.000 Iya. ngene lho karo bojoku tak kena kabeh iki lho Dik kayaku 100.000 nyoh Wah, njaluk tuku rokok njaluk wong wedok. Dik tukokno rokok aku. Bosok kowe. Kowe bosok kowe berarti ra iso dadi wong lanang kowe. memang tanggung jawab iki ngekeki kaya nggone sing wedok Ya tapi tanggung jawab tapi aja kabeh, bongko lah kabeh. lah nek kowe misalkan Umpama. hasilmu 100 Wong wedok. Ah. Kayakno 30. Lah sing 70. lah sing 70 Disai dhewe gawe dana kenakalan. iki lho marai elek ngene iki lho Iki gak marai seneng. gak seneng aku ngono iki dana kenakalan iki gak seneng aku Lho sak wayah-wayah awakmu budal banmu gembos terus terus 70 lho kena dienggo apa ya tuku PR to goblok. apa per Purel goblokmu. Apik. pironan ngono kuwi Purul pironan 70 iki purul ngendi kuwi? purel 70 penek Enek ngunut enek. pironan Sitok. Ya swidak 10 sing bensin. swidak nenek Enek. aku jakno Lah. Malah ngubyuki. Awakmu tak saut. barung tahu Tak aku pancing ngono katut. Lah itu ndak boleh. Prinsip Ah. semacam kamu itu ndak boleh. Kudu kuat ning prinsipmu aja nganti melok prinsipe kancane. ya ora aku tetep kuat ning prinsip Tenan apa piye? ya iya lah nek kowe lho keprinsipin aku karo kowe tetep prinsip aku Lah kok iso? Lah saiki ya nuwun sewu aku ki kok gak sombong. Aku ki kan dadi wong Jawa. Ah. Urip ning bumi Jawa sing Ya. tak idek bumi Jawa sing Ah. tak ombe banyu saka Jawa. Ngerohno lah aku. Jawa, basa Jawa nek karo basa Indonesia iki akeh basa Jawa. Apa enek, Pak? Pak kok rumangsaku. Bahasa Indonesia luwih akeh. Alah ngono kuwi berarti ya cah cengoh. Ora Lah, ngerti piye berarti. Sekolahmu rendah. Maksudmu piye to? omong Basa kamu? Jawa karo basa Indonesia akeh basa Jawa. Lah kok iso? Umpamane ya, bapak sedang makan, Iya. ibu sedang Makan. adik sedang Makan. percil sedang Makan. saomah makan kabeh nek Jawa ora Bapak, nembe dahar ibu. nembe maem Oh beda ya. Beda. Adik, nembe mangan percil. nembe mbadok Oh. Oh, Lah, luar biasa. iya ora Beda. iya nembe mangan iki Iya, iya. urung tidur Tidur. bapak sedang Tidur. ibu sedang Tidur. adik sedang Tidur. percil sedang Tidur. saomah tidur kabeh Bapak tidur Bapak. kabeh, Bos. Jawa ora Bapak nembe sare sare. beda, Pak. Beda. Ibu nembe tilem Iya, beda. beda isan. Adik nembe bubuk percil. nembe micek Oh, Bah, apik dhewe wong. apik wong aku mbadok karo micek kok. disesuaikno Dik disesuaikan ngono lho Ancene bener kok. Lah, Mun iya. sewu lak kula selidiki ancene bener, Pak. Bener. Sok iki Jawa. Sak kata ono beda huruf ditambahi huruf sitok no wis beda lah Jawa iki. apa Beda. itu Umpamane nuwun sewu garu ya, Pak. Do. garu ya bajak luku neng sawah Ditambahi huruf kamburine dadine garuk ya. Pak. kukur-kukur goblok Kukur. keperceli garu karo garu eraro Iya, kan garu itu bajak nek garu kukur-kukur gatel Lah, umpamane jeru ya, Pak. Do. jeru itu dalam sumurnya jeru sumurnya dalam Nah, lah umpamane tambahi ka jeruk ya. jeruk ya buah sok ya Buah. kecut sok ya legi ya jeru karo jeru eraro Mosok ngono ditakoke. Elek. Ah. Turu iki karo dalah iki lho gak seneng aku iki lho aku sing gak seneng pas nggon iki lho aku iki harga diriku jatuh iki aku gak seneng iki Kene Coba terus. kene gini wonge sesepuh.
Wong kene iki piyayi aja. Layar ra ketlok ngono. Nggih. Lah iya to Pak Do. Aja saru, Mas. Ora saru. Sik, tak omong ya. Garu. Sik, saurunge mbok lanjutne aku nek mbok jamong rusuh-rusuh terus terangnya aku dagelan pondok aku moh lho ya. Aku nek ndagele rusuh nek aku menyakiti hati seorang wanita aku moh tenan aku. Sorry Dek aku. Sing rusuh sapa tak idoni lho kowe sisi kowe. Iki ngomong kata-katamu iki lho aku wis gak seneng sik. Gak seneng to. Garu ki apa? Garu itu bajak. Garuk ki apa? Kukur-kukur. Beda apa ora? Ya beda garu karo garuk. Lah iya, jeru. Jeru itu dalam. Jeruk ki apa? Buah. Lah lak turu. Ya iki lho. Iki aja, Dik. Pas nggon iki tak lho tulung, Dik, percil. Pas nggon turu aja, Dik. Aja. Nek garu gak masalah, jeru gak masalah, tapi pas nggon turu aja. Maksudku ki turu karo turon, Pak Do. Ah, ya. Karo turon ki wis beda. Nak turon ki urung turu. Nak Turu karo apa? Turon. Jangkrik tak padane kaya jero ae. Nung kowe pikiranmu lah ngono. Pikiranmu aja ngeres to, Mas. Pomo kaya jero kaya kewecut ta. Wong iki tergantung pikiranmu. Aku arep tak tuwikup oleh turu pomo jero kaya. Alah kowe rumangsaku terus pikiranmu kotor tok. Kowe roh cah wedok-wedok ngene kowe wis ngeres kowe iki rumangsaku. Ya ngeres aku bareng nglungguhi wedi ya. Minggir. Nun sewu, Bos. Jenengan setunggal kalih 3 gangsal 6 7 8 9 sinden Endi to sing mbak hitung endi? Lho sing delok barang katut diitung. Sing endi? 1 2 3 3 4 5 6 7 8 iki sinden Kuwi iki siji. Sinden siji kok diitung iso 3. nesu tenan engko. Iso mbak hitung 4 lho. Lah iki pira to? 5 ngene lho. Malah ngluwi sitok kowe. Nun sewu. Mbok bilih niki mbok bilih kersa lho. Mbok bilih niku diparengaken mbok bilih jeruk. Iki malah mikir kuwi. Baleni kuwi neh. Aku Ngapal tunggal menangsal mboten. Turu mang anu karo apa Dik? Turu karo turon. Jeruk, garu. Turu karo Turon. Arek melu-melu. Niki setunggal. Garu karo apa Dik? Garunge Tak idoni lho sisi kok nek kancane ape golek anyes-anyes. Piye? Niki setunggal. Asal. Asal iki. Asal. Ngoten niku pintenan no? 35. Ya cok tenan kemalan kowe takok iku rumah sakit. Ya ora roh lho Dik tekok kok iso. Tekok wong mbok menawa awake sampean kuat nanggap ngono lho. Lah ngomong lah nanggap lho pironan kok. Rati mriki Mbak nggih sayang. Izin. Nah, jenengan, Dok. Jenengan. Aja sik sepotono to, Cah. Sepotono. Yo, sepati, Mas. Deg tak deng des. Yuk. Wis, Yo. Wis bar. Lah kok. Walah. Wis Sepet cedekak. Ora apa-apa. Iki lho. Sing gawe ecek-ecek sirahe kaya pincuk. Kuwi udeng Banyuwangi, Pak. Agak ke sini. Masa enek ndas kok kaya cok bakal. Kuwi ora ngono kuwi jenenge ndas ciduk dawet ya kaya ngono kuwi. Mohon maaf, namanya siapa cantik? Saya Endang, Mas Percil, masa lupa sih sama aku? Endang dari mana? Saya dari sini saja loh Mas Percil. Roh aku suarane roh ya aku. Endang cinta saya apa ya enggak? cinta banget dong sama Mas Percil. Aku Roh yang aku suarane banget ki dong sapa sama Mas roh? Percil. Aku cinta banget dong sama Mas Mesti Percil. apa? Aku wis paham. Suarane untuk baji-baji kowe. Dek, garunge karo apa? Garuk. Ate pagaku piye? Mohon maaf, Mbak Jeruk. Aduh. Angkrek. Mohon maaf, Mbak, saya namanya siapa? Enje kula Winda. Winda asli dari mana? Trenceng. Trenceng. Dari Trenceng. Tak idoni lho kowe sisi kok rumah saku angel ngomong-ngomong iki. Kowe ngomong dhewe kan ora iso. Mamah aku. Iso apa kowe iki cah enom lho. Gak iso aku cah polosak. Nada 1 sayang. C, kalau enggak C, G. W Mas, W pindahin neng C. WC no berarti. Alah. Waduh. Rambutku tak ijo. Rambut anyar. Iya. Iki asli apa palsu? No. Angkrek tenan. Iki asli. Masa asli? No.
anu ebongen Pak. Ada kaya sulak ngono. Oh pirang-pirang dino dienek-enekne. Asli apa palsu lah? Asli. Dajal. Jajal lo apa lambemu tenan. Anu muskurane. Tangan kamu mana? Cantik banget anak ini. Aku sangat rindu sama kamu. Bolehlah aku membawa kamu ke tiang elektro, alat-alat elektro dan listrik. Kok iso tiang elektro? Untuk beli solder. Ya, untuk menyolder cinta kita berdua sayang. Edah masuk. Sepurane Raine percil kaya cempe. Aku tak main lho lagu iki lho lagu anyar. Ya ndang Mas Persil ben karo ngrayu ngono lho. Angel momen karo iki susi aku. Lah aku latah kowe. Sepurane aku tresno marang kowe. Sepurane aku tresno marang kowe. Aku ya tresno-tresnone temenan, tresno temenan. Hei! Nyapa? Apa? Kowe enak Pak, sumpah. Kowe enak. Jajal. Percil matane pece. Cepet. Wes. Anyar rambutmu Pak. Anyar. Asli apa ora Pak? Asli apa ora? Anyar. Saiki yo jelas asli kok nggonmu akeh. Tak ngene karo. Yo, Cak Yudo iso ora Jal? Walik lho goblok. Walik lho. Ngene lho goblok ngene lho. Iki walik. Kowe ayu Yo anake babu. iya babu Ancen lanangane kaya asu. Yuda yorone anake wong babu. Babu. Enggak, Pak. Kok iso ngono Guyon, lho. Pak, guyon, Pak. Males. kowe ndang Sal. Hah? Jajal. Aku no iso sembarang kok. Oh, jajal. Lagumu apa jalukmu? Sing lagu kalau ditinggal rapi. Oh, oke. Oke, ditinggal rapi. Satu nada sayang. Keyboardnya rupanya kayak kabel lho, Pak. Masalah, Dik. Yo. Bisa kaya ngono to? Iya. Wong kok bocah pasuryane ketok kelawu. Iya. Siapa ta Pak wis jenenge? Mbok ora kenal. Saka kadoan saka kaya takir plontang lho. Iya, Pak. Ya. Rasane sama Mas. Kegedean Mas. Kegedean. Kekeduren. Wes jangel-angel antem tenan kowe. Lah kon koyo helm. Iku lho jajal nggih. Nggih. Jajal. Rasane kuwi ta. Oke. Atiku digawe lara. Nyawang kowe digawa wong liya. Ana swarane ra ono wujud. Salah lho nyanyimu lho salah. Piye to, Wi? Kliru lho nek menyanyi. Lirike kleru. Rada dhuwur. Lungset. Iki lho gare keyboardé lho mesle. Atiku digawe lara. Lah iki bener iki. Nyawang kowe digawa wong liya. Ana swarane ra ana wujud. Dul, salah dul. Ya awakmu Lagumu lungset. lha piye to, Pak? Iki bote rasa kibote. Wes ora usah kowe patenane kibotmu. Wah, jan tobat rasane. Gitar tok lho, gitar tok lho. Ayo, tanganmu ngene. Engko nyandak. Ha, wes ngono. Atiku digawe lara. Lah iki lho pas. Nyawang kowe digawa wong liya.
Pas. Yo pas. Nono. Yo, Salah. kleru. Kene. Wah, musik cengoh kabeh iki. Kene. Gendang karo gong. Saya sangge musik ngonan aku. Campur sari B kita iki. Hatiku digawe lara. Masuk malan. Nyawang kowe digawa wong liya. Nono suarane. Ya pancet salah ngono lho. Pancet salah ngono. Kita kok cangkemku Pak sing kleru Bang. Cangkemmu. Sorry lho campur sari oke. Sorry lho ya. Oke, sama Pak sama. Ngene lho. Iya. Atiku digawe lara. Nono wudu. Malah cepet awakmu timbangane. Masalah tak langsung nih. Niki wonten panjunan. Nawala, nggih. Siap. Salam poso. Lawono. Kepada grup wayang kulit anak Pak Suwono kula njaluk lagu memanik. Suwon lho Pak Suyat. Nggih. Suwun Pak Suyat. Pak Suyat. Suwun lho Pak Suyat. Ora dispasi blas. Sing maca sapa cang-cang pudhi. Nyuwun gendeng. Gending. Ding. Nyuwun gending nomor setunggal menika Bengawan Sore, nomor kalih Lungiting Asmara, nomor 3 Caping Gunung Jenggleng, nomor sekawan menika Asmara, nomor gangsal Ngelali, nomor 6 Tutup iku gawe kaset to Pak. Akeh iki to iki. Ya ora ya dinyanyi loro wae. Heeh. Akehan kuwi Pak. Lah alah ya Banyol. Lah, nyapa? Ora nek tulisane no. Lah kuwalik goblok. Iya. Aku malah kudu guyu. Dibaca. Wabarakatuh. Assalamualaikum. Ngarep-ngarep. Biasa kuwi mesti. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Truwara, sapa dah? Tarawaror. Tuwarto. Suwarto. Wo Suwarto. Sarwartor. Lah. Mbah Wo Tuwarto. Tuwarartor. Alah. Mbah Gending. Wo Astor. Gending katujuaken dumateng para panitia, para sepuh, para gapit, para pistul. Piye to iki bocah iki? Menawi mboten saged dipun para dipun ping. Iki lho. Biyada Sinoman lan sedaya para warga dusun Sumberagung. Mugi-mugi tansah kompak lan pinaringan rahayu wilujeng. Suwun. Niki napa riyen? Memanik wonten. Nggih, niki wonten Lungiting Asmara. Men didum kalih sinden-sinden niku. Nggih, Dek. Apa? Jajal. Napa niki? Memanik Memanik, Lungiting Duk. Asmara. Ya. Saged. Mung sliramu. Memanik pun saged nggih. Anjir. Tangane. Bocah iki bocah sik cilik sik polos. Ben akrab. Paribasan iki kertas polio sik putih. Heeh. Mangsa mawit Lah diorek-orek. bocah sak murumuran ngene iki cara wit gedang iki lagi sulo-suloe. Lah. Mulane akeh para codot-codot sing pengen mangan gedange. Mau nuwun sewu Nggih. Bu Limbuk. Segenap panitia wau kan apene munggah. Yang engko wae. Mek bar Lah wis bar sinden-sinden tak. Siap. Lah nika Nggih. mbok bilih jenengan sinten? Pak iki Eh. arep ngetokno wedang. Iki lereke sisih etane genduk windah. Heeh. Sinten? Oh, Reli niki. Widodo. Oh niki nggih genduk nggih. Si alit. Gendok niki. Ora genduk ning gendok. Sakmono lho, Pak. Eh. Ora selak mesane to, Pak, selak ngantuk cilik lho, Pak. Yo, Mbak Widodo, jumeneng. Sepati. Yo. Lah kok meneng kabeh? Hah? Lah kok meneng kabeh ngopo? Ngenteni. Awak mbok pesen reca. Ora. Aku mau ngrasakne. Nyapa? Iki ngentute banter apa cilik sakmono iki. Ya ora kok iso. Sewu, Mbak Yu. Lah nek ngentut nyapa? Ya mambu. Mambu ya dinget. Entut tak dinget iki koclok kowe to iki jane. Lah jangan kene mambu. Lah jangan mambu dinget. Lah iya. Lah lantut mbok nget, mbok terus mbok pangan gak mutah kowe siji kowe. Nuwun sewu, Mbak. Sing halus. Bareng asma sinten? Entut, ya ampun.
Nyek, sabar ya Mbak ya, sabar ya. Bareng asma sinten? Widodo. Ki dalem saking. Halo daya. Ya ora. Sabar Mbak. Ditakoki meneng jangkrik bocah iki. Ora usah digatek Mbak Inauloha masabirin ya, sing sabar ya. Nun sewu Mbak Yu. Ya Mbak ya. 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 Eh. Iki tak kok Lah kok merengek to? Apa budek kuwi? Cah gendeng. Ya omong apa iki, omong apa iki, Oh. omong apa? awakmu karo aku mlaku-mlaku masuk angin terus akhirnya mencret. Ngentut lho, Pak. Lah, Balu. ulah Oh, tenan to. ya tenan. Kaya ngene kok mbok jak to, Kang. Kang. Lah. Wong sindan ki bisu lho, nyanyine piye jajali? Ba. Tiba. Bu. Tiba. Balu. Apa wi artine? Apa? Artine kok iso wae lho apa? Wonge tajak numpak motor dalane grunjal. Oh. Di. Ba. We. Duh. Apa, Wi? Maksud Tak apa? tukokne wedhus gelem ora. Yo angel to momen. Deh, bi. Deh. Duh, we. Bi. Ah. Balu. Be. Duh. Ba. Goblok percaya. Dah. Ora goblok kok. Kowe apa iso goblok? Ya isa. Isa. Yo, ngerti berarti. Tidak, be. Apa wi? Apa? Apa Wi? maksudmu apa? Ngenteni jiki ra oleh-oleh piye ta iya. Ya lah. Ora. Jenengmu sapa? Jenengku Widodo, Cil. Lah iso Nyapa? omong lah. Ngapa? Nek wis seru takon-takon Isi. jenar Irung dudane irung mulai mekrok ngono apa piye? Ora Mbak, ngono nesu lho kowe karo Nesu. Irunge aku bisu awek. Irunge kaya apa? Irung sokle. Ah. Yen mbokmu iki. Aku ra mbok, mbok wis mati kan. Lah ora pengen karo baksone metu adah. Ya. Baksone metu. Iya. Ya ampun. Puwentale mbawa loro goweti. Wah josok ngono to. Apa? Wong ditakoki tenanan lho, sing nakoki iki aku jenengmu sapa, Mahmundi. Kowe malah meneng ae. Mas Yudo, Nggih, Mbak. monggo dipun aturi dahar. Nggih. Langsung. Pun disukane kalih niku nggih. Mine iso kaya ngono to, Bi. Piye Mas mine Mas? Griwuk-griwuk ngono. Anu nun sewu, Mbak. Nggih. Jinan saking mriki anu duki jam pinten? Jam 5 isuk. Lu kepen ngresiki terop apa piye jam 5 esuk teko kene iki jane. Iki jenenge wong tertib ya. Tertib. Wong tertib Disiplin. ra kaya kowe Daripada disiplin. terlambat lebih Daripada baik. terlambat. Lah lha ngene iki umpamane lak ngono tertipe ya umpamane wayange bengi iki ya sesasi sadurunge teko. Lho malah ngenyek kon pindah rene Dari jare. ini masane Ora ngono. Sampeyan mau rene karo sapa? Gak penak lho Pak Do ngomong lek ndingklu dhewe. Nenten to sing rodok penakno lho kancane ben iso. Mbak, Buh, Syukur wis nani syukur. aku takok apa anane? takok apa anane kaya ngono caramu. Ndang nyanyi sesuk sekolah PAUD ya. Ngelok Lah wong koncone, Ngomong kancaku iki. ngelokne. Lah piye to Iki bos wis- sakmene cilike lho. Dikira umure dikira cek cilik ning ya. Lah iya. Wah. Jangkrik kuwi bolan sapa to kowe iki? Budal bareng aku nek koyo sengkuni kowe. Lah nyapa? Lah nyapa iso terutusan karo dhek lho. Kowe karo aku. Lah iya aku karo kowe. Piye to bocah iki kok atek-atek ora duwe jare koculuk piye bocah iki. Nyapa to, Dik? Kowe iki boloku. Aku lek diseneni kono ya aku ya Dilaknono. Seneni yo aja wedi to. Malang kerik. Ora lanang kok ora wani Mosan. Malang kerik. Mah kono malang krik sik ae. Aja wedi. Keduren lho, keduren. Malang kerik. Sikil begagah. Ngene, Pak. Mlaku. Etek. Pak e diyeting aku. Ngene, Mbak. Mbak. Wah, apa? Nyanyi karo aku. Mangsam kaya. Duet. Duet Hmm. karo sampean. Nggih. Hel. Duet karo kowe ra iso meteng. Ra iso. Kok iso meteng. Oh, tak tengi tenan bosok kowe malah. Halah, apa iso Kok kowe? iso, we? Halah. Ora lah kowe madhep rono terus tak tengi ning ngarepe lek ya susu. Lho, tak tengi to iki. Lho, Tapi kan sing bangga ketok. Bangga kita. Ya susu lah mbok trene kan keri.
Ngapa keri? Mangsane apa? Kowe rumangsamu apa direken aku rawani karo awakmu. Aku masane rawani karo kowe. Wong wedok. Wong lanang, wong cilik yo. Larang brambang. Larang brambang timbangane Lombok. Oh, dengenane larang Lombok Pak. Iki parian lho, parian. Larang wong lanang nduk timbangane wong wedok rungokno kowe. Ora mageri nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe duit ya dapurmu kuwi. Lah, Matur nuwun kudu Pak. dikendeli. Omong ngono Pak, awake nyewani loro. Ya ya ya. Nesu ya nesu ning panganan penting Pak. Panganan penting. Aku aja gawe sambel. Aku sambil rada akeh. Lah, mangsane apa? Mangsamu apa? Serandale gua ngidul. Bakal iki awake dhewe kumpul. Serandale gua ngulon. Bakal awake dhewe kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto, kuat ati geronjalan, Nduk. Alah alah alah. Mini rada akeh aku. Roti. Kelemben Saiki. biyen Tinggine munggah amben. matimu ra kaya biyen tok. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenane. Jagung bakarane. Dah niyo rasane. Alah. Tanggung perkara. Tanggung perkarane. Siap. Aku rada akeh ya, oke. Ya. Apa kowe? Apa Ngomong direken ngono aku ya. ngene iki ra nesu. Kecape sithik ae. Pak, sing ngene, Pak. Hah? Iya. Gayamu apa? Gaya sing iki. Iya. Kaya ayu-ayu. Kaya ayu dhewe. Mandak raiku kaya tungkak. Mandak lho. Piye to jane? Mandak tungkak. Mandak rai. Tungkakmu kaya raiku. Ya padha ae kok. Dibolak-balik. Mandak raimu kaya tungkakku ngono lho, Pak. Ya, gayamu apa? Gayam. Sing ngene ki lho ndi? Ora serok, Lah iki lho tandani. Ora sotel. ora wajan, Terus ora melak, ora kentel. ora doyan. Iki lho gambarmu. Iki lho tandani ket mau. Sukses. Kuahku akeh. Wes nyatur. Wis. Malesen, Mbak. Betul. Ora malesen. serok, ora sotel, ora wajan. Nggonku tambahi lontong. Ora melak, ora kentel. Ora doyan. Iki lho gambarmu. Balik. Wedi. Masuk padha. Wis wedi Dek. Malesen mosok ora wani. Kapok Ya kapok. apa rawani. Lah ya, males. Cak. Lanang kaya ngono Lanang lanang apa? Lah. Ora ning ngono Mbak, ngono enak. Pane wis ra memper. Memper. Diduk dawet to, Bang. Mindak mindi. Ronge mekrok, kupinge mingkup, Mingkup. rai mecer-mecer. Mecer-mecer. Ngono ya kok gayane. Gaya. Kumangsane apa? Tralis. Kowe apa arep melok padu Pak panitia kok. Sorry. Awake dhewe ra badhok Maaf, nek Pak, kuwi goblok. Awake dhewe nek kuwi ra badhok. Maaf, Pak, maaf. Sorry, Bos. Lah tak kira awakmu dah. Aku ra roh aku. Wis ngawur. Aku latah. Tahune Apa Dek. direken aku ki paribasan iki kok riwari iki aku. Awake dhewe ra masalah terus. Konsentrasine ning panganan. Kene maju to ning kene maju. Iya. Ngomong ngono Pak, kuahku rada akeh Pak, Go. Mangsamu apa? Rumangsamu apa? Kaya lanang-lanang Kaya dhewe. lanang dhewe. Lho, Pamu. dah. Kowe iki bolane sapa to? Balaku. Lah, bocah iki ate kaya ngono kelakuanmu. Lah aku diceluk lho, Kowe iki Dik. rene mangane bakso bareng aku. Gak. Kowe lak rono kok rada mburi manganmu. Nggon mana baksone, Pra? Nek. Rupamu apa? Lho, Mas. Liwat, Mas. Ya, aku sing ngeterne aja iki, Dik. Yo, kene tak terene. Kok kecegloan jenggote. Nembang. Napa niki Mas Adi? Nembang judule bakso. Wonten pembunutan saking Bapak Juwarto. Oh, kertasnya putih Mas Persil. Mboten kertas. Ini niku. Tapi kalau wasne nyuwun gending ingkang setunggal bengawan sore lungi teng asmara caping Gunung Jenggleng saking Mbah Juwarto gending katujuaken dumateng para panitia Biyada Sinuman lan sedaya warga dusun Beragung mugi-mugi tansah kompak lan pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Amin. Mau enek panyunan apa? Mau enek panyunan apa sampean Mbak Dodo? Iki mengko ya dipinangkani. Ning mau sampean ya uga ana pamundutan saka panitia. Kaula muda. Sing rada sing ngetren saiki. Ayo. Sawangen. Oke. Cocok. Wis. Sawangen. Yo. Tadi. Dek. Masuk baksone wis entek. Urung pokoke masih ijo ning kono isih-isih. Ejek ya. Ayem. Nadani sik. Sopo sing ngomong? Dicek. Apa aku
Keduren. Apa aku kurang kati? Apa? Iya, Pak. Jajal awakmu sik, jajal. Apa aku kurang kati? Apa aku iki kurang sayang katone tresnamu nambah katone atimu bimbang masih bersama campur sarine apa Mas? Madularas. Yo, bareng-bareng bersama Sawangan bersama ini sinden kecil dari kota Blitar. Yuk.
Batuh, iki lho cangkeme batuh tingkahane kaya lele digedhek ya. Kancane ditonyoni. Ngopo nek joget ngene-ngene kuwi. Ditana ya cah seneng-senenge joget lha cah sakmono. Iya ya, Pak. Ya, Bocah seneng-senenge lereke. Lereke, Ah, pokoke Pak lereke Gede. lereke.